Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al ikbaru billadhi wal alifi wal lami. Al ikbaru utawi iki iku bab mertelaake gawe kubar billadhi saking lapat alladhi wal alifi lan alif walami lan lam. Kadang-kadang bak bimakna an, kadang an bimakna bak. Jadi billadhi saking lapat alladhi. Makila akbir anhu billadhi kobar anilladhi muftadaan qoblus takor wa masiwahu mafawasid husila aiduha kolafu muktit takmilah. Nakwuladi doroftuhu zaidun fada doroftu zaidan kana fadril makoda. Ma utawi lapat kila kang diucapake opo lapat akbir anhu billadhi. Akbir gawe kobar sapa sira anhu kelawan emah billadhi sangking lapat alladhi iku kobarun dadi kobar anilladhi sangking lapat alladhi istakoro kang tetep opo lapat alladhi muftadaan kali dadi muftada opo lapat alladhi qablu ing dalem sadurunge makilah. Wama utawi lapat siwahuma kang sakliyane lapat alladhi wa kobarun iku fawasid mongko gawe tengah-tengah sapa sira hu ing emah silatan kali dadi sila. Aidua utawi kang aite sila iku kolafu muktit takmilah lapat kang ganteni isim kang aweh kesempurnaane kalam. Nakuladi dorob tuhu zaitun umpamane lapat alladhi dorob tuhu zaitun. Alladhi utawi wong dorob tu kang mukul sopo ingsun hu ing alladhi iku zaitun zait. Fada mongko utawi iki lapat alladhi doroftuhu zaitun iku utawi lapat doroftu zaitan iku kana tinemu opo lapat doroftu zaitan fadri mongko weruh sapa sira al makuda ing panggonan pengalapani. Hadal babu utawi iki bab iku wadoa nyilehake hu ing hadal bab sapa nakwiyuna pira-pira ulama ahli nakwu li imtikani talibi krana nguji wong kang nupri ilmu krana nguji krana jajal wong kang ndolek ilmu wa tadribihi lan ngeles talib kama wadau kaya oleh nyilehake sopo nakwiyuna babat tamroini ing babe tamrin fit tasrifi ing dalem bab tasrif lindalika krono arai mengkono imtikanit tolibi watat ribihi. Faida kila mongko ing dalem nalikane diucapake laka marang siro opo lapat akbir anismin minal asma'i billadhi. Akbir gawe kobar sapa sira
Anismin kelawan isim minal asma'i sangking piro-piro isim biladi sangking muftada lapat aladi. Fadohiru hadal labdi mongko utawi kang pertelane iki lapat iku anaka sak temeni sira iku taj'alu dadosake sapa sira alladzi ing lapat alladzi didadekake kobaron ing dadi kobar andalikal ismi sangking mengkono-mengkono isim. Dadi ana lapat alladzi darabtuhu zaitun. Zaitun itu menjadi kobar dari lapat alladzi. Lakinil amru tetapine perkara kang bener. Tetapine perkara kang hak ngono wae. Iku laisa ora ana apa amru. Iku kadalika koyok mengkono-mengkono taj'alul ladzi kobaron ani andalikal ismi. Balil majulu balik utawi lapat kang didadekake kobaron ing dadi kobar. Huwa yo majulu iku dalikal ismu mengkono-mengkono isim. Wal mukbaru lan lapat kang dikobari anhu opo al iku innama huwa angin semestine utawi al mukbaru anhu iku alladzi lapat alladzi kama koyok keterangan satakrifu kang bakal weruh sapa sira arufa ya'rifu yo satakrifu kang bakal weruh sapa sira hu ing ma fakila mongko diucapake apa inal ba'a sak temene ba inal ba'a sak temene huruf ba fi biladi kelawan lapat biladi iku maknaan kelawan nganggo maknane lapat an. Faka'annahu mongko kaya sak temene kelakuan iku kila didhawuhake apa lapat akbir anilladzi akbir gawe kobar sapa sira anilladzi saking muftada lapat alladzi. Wal maksudu utawi kang disejo iku anahu sak temene kelakuan iku idakila ing dalem nalikane diucapake laka marang sira apa dalika mengkono akbir anismin minal asma'i faji mongko nekaake sapa sira biladi sangking lapat aladi waja'al lan dadosake sapa sira hu ing lapat aladi didadekake muftadaan ing dadi muftada waja'al lan dadosake sapa sira dalikal isma ing mengkono isim kobaron ing dadi kobar kobaron kali dadi kobar anilladzi sangking muftada lapat alladzi
wakut lan ngalapo sapa sira. Al jumlata ing jumlah, allati rupane jumlah, kana kang ono iku fiha ing dalem jumlah apa dalikal ismu mengkono-mengkono isim. Fawasid mongko gawe tengah-tengah sapa sira ha ing jumlah bainal ladzi ing dalem antarane lapat alladzi wa baina kubarihi lan ing dalem antarane kubari lapat alladzi. Wa utawi kubarihi iku alladzi. Ana sing ngartekno dalikal ismu mengkono-mengkono isim, tapi iki yo gak ono dalika ya. Wa utawi kubarihi, wa utawi kubaruhu iku alladzi. Iku alladzi domir kang rujuk saking lapat alladzi al ismu kang rupa isim. Waja'al lan dadekake sapa sira al jumlata ing jumlah silatal ladzi ing dadi silahe lapat alladzi waja'al lan dadekake sapa sira al aida ing domir kang rujuk alal ladzi ing atase lapat alladzi al mausuli kang rupa isim mausul. Domiron ing isim domir, domiron ing isim domir, ing isim domir. Taj'alu kang dadosake sapa sira hu ing domir iwadon kali dadi ganti ang dalikal ismi saking mengkono-mengkono isim alladzi rupane isim soyarta kang dadosake sapa sira hu ing isim didadosake kobaron kali dadi kobar tatawa ing kobar. Dadine sing lapat alladzi daraftuhu zaitun itu zaitun itu menjadi kobare lapat alladzi. Jadi isim sing rupane lapat zaitun itu menjadi muftada kobare lapat alladzi. Jadi alladzi daraftuhu zaitun. Jadi alladzi utawi wong daraftu kang mukul sapa ingsun hu ing alladzi iku zaitun zait. Jadi zaitun itu menjadi kobarnya lapat alladzi. Alladzi itu menjadi muftada. Faida kila mongko ing dalem nalikane diucapake laka keduwene sira, laka marang sira. Apa lapat akbir an zaitin. Akbir gawe kobar sapa sira an zaitin kelawan lapat zaitin. Min kaulika saking pengucap sira ing lapat daraftu zaitan. Jadi gawe kobar sangka lapat daraftu zaitan itu bagaimana kalau dijadikan kobar? Kobar sing saking lapat zaid. Jadi daraftu zaitan dikongkon gawe kobar saking lapat zaid. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat alladzi daraftuhu zaitun. Alladzi utawi wong daraftu kang mukul sapa ingsun hu ing alladzi iku zaitun zaid. Dadi lek gawe kubar lapat daraftu zaitan itu menjadi alladzi daraftuhu zaitun. Asale maf'ul bih lapat zaitan itu dijadikan kubar zaitun alladzi daraftuhu zaitun. Faladhi mongko utawi lapat alladzi iku muftadaun dadi muftada apa lapat alladzi wa zaitun utawi lapat zaitun iku kobaruhu dadi kobare muftada lapat alladzi. Wa daraftuhu utawi lapat daraftuhu iku silatul ladzi dadi silai lapat alladzi. Wal ha'u utawi hak domir fi daraftuhu ing dalam lapat daraftuhu iku kolafun kang dadi ganti an zaitin saking lapat zaitin.
Alladzi rupane lapat zaid ja'alta kang dadosake sapa sira hu ing lapat zaid kobaron kali dadi kobar. Wahya utawi hak lapat dorob tuhu iku aidun kang rujuk apa hak lapat dorob tuhu rujuk alalladzi ing atase lapat alladzi. Wa biladaini walladina wallati akbir muraiyan wifa kol musbati. Wakbir lan gawe kobar sapa sira. Wakbir lan gawe kobar sapa sira. Tak baleni ya. Wa billadaini walladina wallati akbir muraiyan wifaqol musbati. Wakbir lan gawe kobar sapa sira. Billadaini saking muftada rupa lapat alladaini. Walladina lan saking muftada rupa lapat alladina. Wallati lan saking muftada rupa lapat allati. Muraiyan kali wong kang ngreksa wifaqol musbati. Wifaqol musbati ing oleh nyocoki isim kang dadi kobar kang ditetepake rujuk marang isim mausul. Ai tegese idakana ing dalem nalikane ana apa al ismu isim alladzi rupane isim kila kang diucapake laka marang sira apa lapat akbir anhu. Akbir gawe kobar sapa sira anhu kelawan lapat alladzi tatawa saking lapat alladzi. Ngene ya, keliru. Ayat tegese idakana ing dalem nalikane ana apa al ismu isim alladzi rupane isim kila kang diucapake alaka marang sira apa lapat akbir anhu. Akbir gawe kobar sapa sira anhu saking isim ngono ae. Anhu saking isim iku musanna rupa isim tasniyah. Faji mongko nekaake sapa sira bil mausuli kelawan isim mausul. Musanna kali rupa isim tasniyah. Kalladaini kaya sepadane lapat alladaini. Wa ingkana lan lamun ana apa isim iku majmu'an iku kang dijamaake. Faji mongko nekaake sapa sira bihi kelawan mausul. Kadalika koyok mengkono majmu'an kalladina koyok sepadane lapat aladina. Wa ingkana lan lamun ono apa isim iku mu'anasan kang mu'anas tatawa kang ditasniaake. Faji mongko nekaake sapa sira bihi kelawan mausul kadalika koyok mengkono mu'annasan. Kalati koyok sepadane lapat alati. Wal kasilu utawi kesimpulane. Wal kasilu utawi kasile iku anahu sak temene kelakuan iku labuddah ora kena ora pasti tatawa harus ya. Min mutabaqatil mausuli saking oleh nyocoki isim mausul lil ismi marang isim al mukbari lapat kang digawe kobar opo anhu isim mausul bihi kelawan isim li anahu krana sak temene isim iku kobarun dadi kobar
anhu sangking isim mausul. Wala budalan ora kena ora min mutabakotil kobari saking oleh nyocoki kobar lil mukbari maring lapat kang digawe kobar opo anhu opo isim. In mufrodan ono kana sithik buang ya. Dadi teatutno ono kana sithik buang kaya ing kana amalu khairon fa khairon wa ing kana amaluhu saron fasaron. Dadi membuang kana saamali ya. Saisime. In mufrodan lamun ono apa kobar iku mufrodan rupa mufrad. Fa mufradun mongko utawi kobar iku mufrad. Wa in musanna lan lamun ono apa kobar iku musanna. Wa in musanna lan lamun ono apa kobar iku musanna iku tasniyah. Fa musanna mongko utawi kobar iku tasniyah. Wa ing majmu'an lan lamun ono apa kobar iku majmu'an iku jamak. Fa majmu'un ngono ya. Fa majmu'un mongko utawi iku jamak. Wa in mudakaron lan lamun ono apa kobar iku mudakaron iku mudakor. Fa mudakarun mongko utawi iku mudakar. Wa in muannasan lan lamun ono apa kobar iku muannas. Fa muannasun mongko utawi iku muannas. Dadi ono kana sa isime dibuang ya. Kaya contone ning hadis ing kana amaluhu khairon fa khairon wa ing kana amaluhu saron fasaron. Wa idza qila mongko ing dalem nalikane diucapake laka marang sira apa lapat akbir anis syaidaini. Akbir gawe kobar sapa sira anis syaidaini kelawan lapat syaidaini. Min doroftu syaidaini saking lapat doroftu asyaitaini. Dikongkon gawe kobar piye lapat doroftu syaidaini ku jajalan digawe kobar cara PR ngono. Kulta mongko ngucap sapa sira ing lapat alladani doroftu huma asyaitani. Alladani utawi wong loro doroftu kang mukul sapa ingsun huma ing alladani iku asyaitani zaid lur. Wa idza qila lan ing dalem nalikane diucapake apa lapat akbir anis zaidina. Akbir gawe kobar sapa sira anis zaidina kelawan lapat asyaidina. Min doroftu asyaidina saking lapat doroftu asyaidina. Kulta mongko ngucap sapa sira ing lapat alladina doroftuhum asyaiduna. Iku takdirane ya lapat doroftu asyaidina kalau dijadikan dibuat kobar lapat asyaidina menjadi maf'ul bi, kalau dijadikan kobar menjadi alladzi doroftuhum asyaiduna. Alladina utawi wong akeh doroftu kang mukul sapa ingsun hum ing alladina iku asyaiduna zaid akeh. Tatawa pira-pira zaid. Wa idza qila lan ing dalem nalikane diucapake apa lapat akbir an hindin. Akbir gawe kobar sapa sira an hindin saking lapat hindin. Min doroftu hindan saking lapat doroftu hindan. Kulta mongko ngucap sapa sira ing lapat allati doroftuha hindun.
Allati utawi wong wadon. Daraftu kang mukul sapa ingsun ha ing allati. Iku Hindun Mbak Hindun. Qabulu takirin wa ta'rifin lima ukbiro anhu hahuna qad kutima kadal gina anhu bi ajnabiyin au bi mutmarin sartun faro imaro au. Qabulu takirin utawi nerimo lapat kang diakirake wa ta'rifin lan lapat kang di ma'rifatake lima maring isim. Ukbiro kang digawe kobar opo anhu kelawan emah. Opo anhu kelawan emah. Hahuna ing kene bab iku kot kutima. Teman-teman diwajibake opo kobul. Kada iku koyok mengkono-mengkono kobul. Algina utawi ngalap cukup utawi semugi ngono ya kena ya. Anhu sangking lima ukbiro anhu bi ajnabiyin kelawan makmul ajnabi. Bi ajnabiyin kelawan nutur lapat kang liya ngono ya kena ya. Au bi mutmarin utawa kelawan isim domir iku sartun dadi syarat faroi mongko ngreksa sapa sira ma ing perkara ro'au kang reksa sapa ulama ahli nakwu ing emah. Yustarotu diisyaratake fismi ing dalem isim al mukbari lapat kang digawe kobar opo anhu kelawan isim. Biladi sangking muftada lapat alladhi surutun utawi pira-pira syarat. Akadua utawi salah sijine surutun iku ayakuna yento ono opo isim iku kobilan kang nrimo litak kiri maring diakirake. Falayuk baru mongko ora kena digawe kobar opo biladi sangking muftada lapat alladhi amma sangking amma kelawan lapat ngono ya. Amma kelawan lapat lahu kang iku keduwene mah sodrul kalami utawi kawitane kalam ka asma isarti koyok piro-piro isim syarat wal istibhami lan isim istibham nakwu sepadani lapat man wama lan lapat mah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.